lepat kelara kesania jatilan kuopi tokoh setia manusia ganti biji mutia tata saron kopang impor anti jatake dusot tokoh berpantarja Yo. Patang sasi ra ngopo-ngopo. Ora apa-apa, Mas. Sik penting ora kaku to, Mas. Ha iya. Pokoke corona ilang ke pihak kawan. Amin. Koyo ngene lelakonku. Oh,
Corona ilang mana tanggapan sok? Apa-apa ya piye? Ini apa lomba? Apa? Anyar. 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 Ayo anyar kok yo. Anyar. Patang sasi. Ayo to. Ayo to. Ayo to. Kok kaya kenal ya aku? Surjane anyar kan. Ya. Koyo ngene lakonku.